rusak iki. Rusak pandangan malah lewat tukang galon. Baku lanyar tapi wong lawas. Mengko apa saiki? Ki sing kewalahan antri-antri iki. Apa channel namanya? Shopee sosis. Telur gulung. Wah, lancar. Wah, disyukuri wae. Iya. Apalagi satu ini empat. Eneng bakul anyar iki. Aduh, bakul anyar. Wonge lawas tapi. Bakul anyar. Woi, kewalahan. Kewalahan, Mas. Macam. Alhamdulillah. Aku es ya. Cappuccino ya, sitok wae lah enggak aku dhewe. Iya. Sitok wae. Sitok ene naget iki. Waduh. Perasaan Kak Jopi iki mendino nyutingi. Iya. Kiranku ning YouTube, kan iki rene ra iku. Ora nang YouTube. Iki lho kantok. Aduh. Le, es le. Es gogo 2000. Wos. Enak le. Apa rasanya le? Rasanya gurih-gurih. Kia bakul anyar iki. Uangnya lawas. Uangnya lawas tapi. Lho nanti dalek kan mau ki. Wah, lek. Ben sing ngene.
Tapi bar aku sik toh, aku wis gak mau lho. Sampean bar aku. Gracias.